Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasunggan tansah kajiwa kasilera numandan kula panjenengan sami. Dumandan panjenenganipun para pepundhen sesepuh panisepuh ingkang agung mastuti. Dumandan pepayanging kautaman ingkang pantes pinundi para pangemban-pangembatin praja satriya nginangan minangka pandang pandumin para kawula tasih ingkang sinepuh pakurmatan. Nun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamun sinuhi darsana. Para rawuh ingkang dahat kinumatan sumangga kula panjenenganipun ngaturaken puji-puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Ingkang sampun paring mapitepipun karahmatan, karahajaan, karahayaan saha kawilujengan. Satemah kula panjenenganipun saged mangempal ing adicara dinten menika. Salawat salam tansah kajiwa kasinira katuraken danten Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti syafaatipun ing yaumul akhir. Para rawuh ingkang milya ing budi, saged menika kula minangka wakiling keluarga menika wonten kekirangan sajroning paring suku. Monggo kagem para tamu kula sumanggaraken kangge rasaken suguhan ingkang sampun dipun aturaken. Mugi saged dipun tampi kanthi raos remen. Pungkasanipun kula ugi nyuwun donga restu saking panjenengan sedaya. Mugi putra kula tansah pinaringan pitutulan pangoyamin saking Gusti Allah. Para rawuh ingkang dahat sinodasa makaten atur saking kula nyuwun agunging samudra panga sami bopili kata lepat atur kula. Mugi kita saged pinaringan berkah saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga sugengan tansah kawijo kasatriya dumateng kula panjenengan sami. Dumateng panjenengan para pepundhen sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti. Dumateng pepayanging atuman ingkang pantes pinudi. Para pengambanting praja satriya ngan menika panduming para kuwala tansah ingkang sinuba pakurmatan. Nun inggih ingkang dahat punimatian sumangga kula panjenenganipun ngaturaken puja-puji astuti dumateng ngarsipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring pinten-pinten kerahmatan, kerahajaan, kerahayaan saha kawilujengan. Satemah kula panjenenganipun saged mangkempal ing adicara dinten menika. Salawat serta salam tansah kawijo kasarira katuraken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti syafaatipun ing yaumul akhir. Para rawuh ingkang mulya ing budi, sakmenika kula menika wakiling keluarga menawi wonten kekirangan sajroning paring suguh ungguh pupuh muga pagem para tamu kula sumanggaken kangge ngersanipun sungguh ingkang sampun dipun aturaken mugi saged dipun tampi uti raos remen. Pungkasanipun kula ugi nuwun donga restu saking panjenengan sedaya.
Mugi putra kula tansah pinarengan pituduh lan pangyomin saking Gusti Allah. Para rawuh ingkang dahat sinu darsa mewuaten atur saking kula nyuwun agung samudra panggasami mbok bilih katha lepat atur kula mugia kita saged pinarengan berliah saling Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga kesugungan tansah kejiwa kasarira dumateng kula panjenengan sami. Dumateng panjenenganipun para pepundhen sesepuh penisepuh ingkang hagung mastuti. Dumateng pepayaning kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangembang panggih praja satriya ningnagan minangka pandam panduming para kuwala dasi ingkang sinubaba kurmatan. Nun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamun sini darsana, para rawuh ingkang dahat kinurmatan. Sumangga kula panjenenganipun ngaturaken puja-puji astuti dumateng ngrasanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring mapinten-pinten kerahmatan, keraharjaan, kerahayan saka kawilujengan. Satemah kula panjenenganipun saged makempal ing adicara dinten menika. Shalawat salam tansah kajiwa kasarira katuraken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti syafaatipun ing yaumul akhir. Para rawuh ingkang minulya ing budi. Sakmenika kula minangka wakiling keluarga menawi wonten kekirangan sajroning paring suguh ungguh gubuh monggo kagem para tamu kula sumanggaaken kangge ngrasakaken suguhan ingkang sampun dipun aturaken. Mugi saged dipun tampi kanthi raos remen. Pungkasanipun kula ugi nyuwun donga restu saking panjenengan sedaya. Mugi putra kula tansah pinarengan pituduh lan pangayoming saking Gusti Allah. Para rawuh ingkang dahat sinuwi darsa meliten atur saking kula nyuwun agunging samudra panggasami mbok pilih kata lepet atur kula. Mugi kita sedaya pinarengan berkah saking Gusti Maha Kuwasa. Amin. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.